Dhuwur banget. Aku saking semangate. Lah iya, sing penting pas. Arep dhuwure tekan mumbul tekan kono ning tibone sing penting pas. Iya, sing penting. Nek meleset kan gelo aku. Tahu aku. Oh, tahu ya. Yen mamaca kok mak otok-otok ana sing muni otok-otok. Aku penasaran lah. Lato-lato. Oh. Sing moni iki lato-lato. Mengkaro janur kuning Ora wani. kok jauh gitu loh. Biasanya tuh kalau yang jenggleng tuh rada cedak. Iki carane nganggo wifi apa piye sih? Rano. Hah? Ora wani. Ora cedak-cedak. 300 musut 10 juta. Wis. Kok beda karo Aku. Alhamdulillah siki full bayaran. Mendelep. Gimana? Aku pengen ngerti mak duk-duknya tadi loh. Kok nggak jadi? Aku ora paham. Mendelep. Waduh, ya aku madem dono wes ya. Coba. Yo ngono. Masa aku diungguri. Ora dideleng nah. Ha. Pacitan ora ana rasane. Ngempos. Pos. Anu keseringan. Hah? Keseringanmu gue. Piye? Kesakakan tuku ya gle. Aku ora tau tumbas. Kekerepen. Wong srepeten. Panas udan. Boten. Parian. Ya. Main dekle latihan. Aku. Ayo. Kerokan. Masuk angin apa? Karo klekaran. Yo. Kayak kenak temen lah. Warga panisihan. Allah iya. Pinaringan sehat rezeki lancar rumintu karaharja. Amin. Yo. Tas kowe. Pringgaring. Cakak radio. Biasa. Randa gering. Ora tahu madang. Wong, iki piye? Loh, Randa gering. ya kok bener. Ora tahu mah. Kicak pringgaring. Iya. Cagak radio. Iyo. Nah, sebelah kene mau. Apa mau? Pringgaring cakak radio. Randa gering. Ora tahu. Madang. Mangan yo. Apa? Lah bener. Iya,
Randa gering wong tuh madang ya gering. Madang iyo. Iya, madang. Ada iyonya. Oh iya. Ana yone. Ada iyone. Dadi sukun mulane Pak. Nah, ngono. Oh, madang iyo. Jal maning. Coba maning. Iya. Cakak radio. Iya. Awas. Tambah jengking, tambah TV, tambah kulkas, kipas angin, AC, motor. Kayane dudu kuwi kayane. Oh. Tambah apa tadi? Tambah jengking. Tambah jengking. Tambah jero. Oh, gue. Ada ionya kayak kue. Tambah jengking. Kepengen tuku kulkas TV basane. Tambah jero. Tambah jero apa ya? Apa kuwi? Apa sih? Wong tandur. Oh, wong tandur. Nek jengking saya jero. Aduh, aja jengking-jengking. Aduh, keri yakin ya Allah. Udah, ini ada yang mau parian lagi? Oh enggak, enggak aja ya. Panas udan panas lengaleng. Sepi gunung. Ayo. As. Iya. As. Aja sing keduren. As. Katokan. Iya. Ya tak tambahi. Ora wani, arep salto ora wani. Melas no panggungnya ambles mana. Ana Mbak Elisa jan sluntrut dewakan. KO Lunyu ki anak. Kejadi. Pokok pelarak maning. Ora sida. Aku wis mledosna panggung pira bae. Ngeletak barang. Oh. Nadyan wadon serta nyambut gawe bangun
muda, masih muda, masih muda. Lho ngene iki lho. Kowe iki rombengan nom kabeh iki. Rombonganmu. Rombengan lah. Rombongan. Oh, rombongan. Nah. Akhirnya rombengan. Kamu masih enom kan? Saya masih enom. Oh ya, Yang masih enom lah. Hah? Masih enom. Terus cik bujang. Itulah, Masih bujang. Ah. Sama. Sama. Piye, saiki? Ya saya ini. Jangan sampai. Alah. Sindanku be. Aja kuwe Ora terima temen. Jenengan gelem. Ora terima temen Karo jarku. dekle sindanku wis emoh-emoh. Jane sing meri ki dalange. Soale ra iso ndemek, wong iso ndemek Depok. Ben ada di dagelan. Ya, iya. Iso nyanding bintang tamu. Ah iya. Main temen yang Apa musel-musel. sih? Jelas aku no. Ah sampean kan urung tahu iki, Mbok. Ulane dadi MC esuk. Nah, iso ngene-ngene. Ah iso ngene-ngene iso gotong penyanyi no. Lah, makane aja bangga banget. Bocah gemblung. lho. Baksone se muntek. Kayak baksomu. Baksomu loro kuwi gejer. Oh, baksone dekle loro kacar-kacar. Gejer-gejer. Sanglir. Iya, baksonya tiba. Sekar bisa nyawang genang desa dadi reca Asik. Warga lokalnya Indonesia. sampun katuraken Mas Toko. Suwun. Nggih. Bisa. Masih muda dan powerful, multi talenta, luar biasa sekali.